Mati aku, Tru. Mati aja, aku wis tuwa, Tru. Aku wis sumpit. Aku kersanipun model pripun? Diponi napa? Pun nderek Pak Bong mawon, Pak Bong supit ajeng dinapakke. Nggih, tergantung regi. Oh. Nek sing larang niku mboten krasa. Lah kersane pun niki gandeng bocah nakal. Sing krasa mawon perih mboten napa-napa. Siap. Tenggo nggih? Nggih. Pun. Aduh. Petro mati aku, Tru. Gandak blagunduk suaru gembal. Sumerante, hawela. Kali kadang-kadang redo sampeyan wilujeng Ndara tansah pinaringaning kawidadan niring sambikala Siwa Nayantaka. Aku ngaturake pudyas tawaku wae katur Siwa Semar. Nggih, kula tampi dawah sami-sami Ndara. Sami dipun prayogakaken anggenipun sami lenggah wonten ing pendhapi padukuh ning Karang Kadempel. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu. Nala Gareng Petruk Bagong kowe aja ninggal tata krama. Ngaturna sembah karo bendaramu. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjuk ten ya ring tak tampa tiba padha-padha ya Nala Gareng. Oh nggih dipun sekecaken nggih Den. Ya wis ora kurang kepenak. Ndara Gatotkaca bekti kula Den. Ya Nala Gareng tak tampa tiba padha-padha. Ndara Antarja bekti kula ya Nala Gareng tiba padha-padha. Ndara Abimanyu bekti kula nggih Den. Iya ya Nala Gareng tak tampa tiba padha-padha Nala Gareng. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca bekti kula kunjuk nggih Den. Ya terus tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih. Ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi Ndara? Ndara Antarja, Ndara Abimanyu bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Ya Panakawan Petruk tak tampa pangestuku Tampanana Panakawan. Kula pundi nggo jimat paribeh. Sami dipun sekecaken anggenipun lenggah. Ya Petruk wis ora kurang kepenak praptaku ning Karang Kadempel iki. Gong gendi kowe Gong. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu bekti kula kunjuk. Langsung kabeh kesuwen. Ya Gong tak tampa, ya Bagong tak tampa. Ya Panakawan Bagong tak tampa. Ya Panakawan Bagong tak tampa. Pangestu sampeyan sampun kula tampi. Lho aku urung menehi kok. Alah ora urung ya ngono kok. Nuwun sewu. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ngatasipun namung sak kula. Kula niku ya ora nggraita napa sing ajeng kula lakoni niki ndara-ndara kula ngudaneni ning lha kok jebul sampeyan kersa rawuh enten Karang Kadempel jumbuh kalih nawala sing kula aturaken wonten ing Randu Gumbala Pringgondani Jangkar Bumi lan Tanjung Anom saengga dinten menika ingkang sampun kajanjekaken wonten ing madyaning nawala ndara-ndara kula sampun sami rawuh wonten ing mriki. Kula ngaturaken panuwun nggih Den. Kula mboten isa nglintuni napa-napa nang ngatur panuwun kula ingkang kunjuk kersanipun ndara-ndara kula putra Pandhawa. Malah kejut rasaning atiku kek. Nalika aku nampa dawuh timbalaning kakekne Semar, ora dat sabene kakekne Semar kuwi nimbali marang lancur Pandhawa. Mula tumuli aku kampir marang Pringgondani lan Jangkar Bumi njumbuhake kelawan nawala ingkang wis mbok aturake marang Randu Gumbala Pringgondani lan Jangkar Bumi. Jebul tinemune Kakang Garwaca Kakang Antarja lan Abimanyu padha tinimbalan dening kakekne Semar ngelingi nadyan to dikaya ngapa Antasena Kakang Garwaca Kakang Antarja Abimanyu kuwi tau-tate nampa pangudaning kakekne Semar. Mula apa sing dadi dawuhing kakekne Semar, aku ora bakal selak. Lan sak mengko aku wis wanu ning Karang Kadempel, aku tak nyadung dawuh marang kakekne Nayantaka. Eneng apa kek? Ana perkara apa lan ana wigati sing kepiye keparenga kakek mbabarana marang Antasena. Aku tak ngangolake jangga nilingke Karna mastuti sabda tama pengendikaning kakekne Badranaya.
Yo, Kakang Siwa Semar. Mula tak aturi paring dawuh ana wigati apa? Tumuli paring dawuh. Aku nedya midhangetake Ingkang Tetela Siwa Semar Badranaya. Semono aku Siwa Semar maragake paring dawuh. Purwa madya usana samendhang aja nganti ing karempit bakal tak tilingake karnane Antarja. Yen perlu aku bakal mastuti dawuh timbalaning kakekne Semar Badranaya ing Karang Kadempel Siwanaya Antaka. Handrah ingkang Puswitarum kasiliring samirana mrih sekal kadung ngas kandanya maweh raras renaning driya sing sepisan kula ngaturaken panuwun sing tanpa pepindhan. Dene lancur-lancur Pandhawa, ndara-ndara kula sampun kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Lah ing ngangka kalih napa ta sababe kok nganti ngatasipun namung sak kula kemawon wantun ngrawuhaken boyongi dhateng pepunden-pepunden. Niki merga enten gandeng cenenge kalih lelakon sing kula lakoni. Nalika dinten Anggara kasih kula nglakoni carane Nalindra sare naritis sesemek ron Rajamala bebantal bata sarimbak wigatosipun namung nyadong wenganing dewa. Lah kok mboten kanthi kanyana-nyana wonten madyaning pasumpenan kula nampi rawuhipun Sang Marbu Dengrat inggih Sang Asih Prana. Waring dawuh kali Semar yen to Semar sakmangke badhe dados jalaran tumedhaking kanugrahan. Badhe dados jalaran tumedhaking kanugrahan. Mongko nalika semanten gregah wungu saking tilem kula niku pungun-pungun la ing atase namung sak kula dadi lantaran tumedhaking kanugrahan. Mongko petanganipun wong tuwa kaya kula niku nek kanugrahane cepak niku pacobane ya bakal nekani. Mangsa kala sok barengi. Mung karititahe niku kuwat napa pacoban menapa mboten. Nek kuwat napa pacoban kanugrahan bakal tinampa, ning nek mboten kuwat nampa pacoban kanugrahane bakal uncat. Lah terus wigatine kakek ngrawake mboyongi marang para putra-putra. Kula ngerti nek sasmitaning dewa niki mangke badhe sumebar warata mergi enten gandeng cenenge karo kanugrahan. Merga napa, Den? Dewa matedhaken kanugrahan menika mesti wonten titah ingkang sampun pinaringan sasmita kudu nggayuh kanugrahan. Lah, mongko titah enten donya niku werna loro. Eneng sing apik, eneng sing ala. Tur dewa niku mboten banci ndemban siladan. Sing apik diparingi sasmita yen bakal ana kanugrahan sing teka, sing ala ya paringi sasmita yen ana kanugrahan sing bakal tumedhak. Lah sing becik niku mesti
Gayuh kanthi srana laku ingkang utama, laku ingkang bener. Lah sing kula kuwatirke nek sing ala niku nampa sasmitaning dewa nek jagat niki bakal wonten kanugrahan sing tumedhak. Mongko tumindake wong ala niku nggudel bingung nungsang puyang numbuk bentus waton kasembatan sing digayuh. Niku kula sing Semelang. Mongko Semar niki wis tuwa. Anak-anak kula niku gelem nyambut gawe nek dicocok mripate nganggo dhuwit. Nek mboten dienehi amplop bocah-bocah niki kesete ora jamak. Ora tau gelem nglabuhi karo wong tuwa. Mula sewiji-wijining cara kula kudu ngrawahke para nom-noman Pandhawa supaya njaga kahanan Karang Kadempel jumbuh kalian kewajibaning dewa ingkang kula sangkul. Ngono to. Nggih. Yen pancen kaya ngono kersaning kakene Semar Antasena pribadi ora ngemungake sarta ora bakal ngembet marang kahanane Kakang Garukaca, Kakang Antarja lan adiku Abimanyu merga miturut Antasena. Kakang Garukaca, Kakang Antarja adiku Abimanyu kuwi duwe penemu dhewe-dhewe. Yen kakene Semar ndangu kelawan penemune Antasena, aku mathuk, aku rujuk. Tegesipun pripun? Aku sagu njaga katentremaning Karang Kadempel. Aja nganti kakekne Semar samengko ana ingkang rubeda ngene bakal matedhake kenaro lantaran tumedhaking kanugrahan. Matur nuwun, matur nuwun. Ning prasaja mawon lho Den niki mboten enten apa-napane. Ora apa-apa kek. Lahir batin aku ngudhokake tenagaku lahir batin kanggo katentremaning kakekne Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Ndara Garukaca pripun? Ya. Ora bakal aku rubu-rubu gedang karo penemune Dimas Antasena. Ning rumangsani yen to Gatotkaca kuwi tau tate nampa pangudange Siwa Badranaya. Mula besok kapan nggonku bakal abuh lawan Siwa Semar kejaba mung dina iki. Ora bakal wegah aku nata marang katentremaning Karang Kadempel. Matur sembah nuwun. Ndara Antarja, aku semono uga ora bakal wegah wae. Aku bakal melu karo adiku Antasena karo adiku Garukaca gawe tentreming Karang Kadempel mbok menawa ana dom sumurping banyu lan payu-payu ingkang bakal katempuh ing samirana ngiriguda marang Siwana Yantaka ngene bakal matedhake kanugrahan. Matur nuwun. Lha Abimanyu mboten sah kula suwuni priksa mesti kemawon nderek kalian Kang Raka. Semono uga aku bakal melu marang Kakang Mas Antasena Siwa Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Nala Gareng, kowe piye? Putra-putra Pandhawa, lancur-lancur Pandhawa. Kuwi bendaraku sing wajibe aku labuh karo ndara-ndara kuning dina iki, ndara-ndaraku labuh karo bapakmu. Kowe minangka dadi anakku kowe piye? Nek kira-kira bapakmu iki ana sing ngirigodo, nggone bakal dadi lantaran tumedhaking kanugrahan, kowe piye? Duwe apa penemu? Awakku iki lagi anget Pak. Awakku iki lagi ra penak. Mula gandeng sing wis ngrondani utawa sing gawe tentreming Karang Kadempel ki Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu, tak kira wis cukup aku tak ora usah melu-melu. Lah pancen tikus wirok tenan. Petruk piye? Nek aku manut, gandeng aku ki anak tengah, mongko sing anake bapak sing digdaya utawa sing dianggep sentosa dhewe iki aku nek kira-kira aku dibutuhke aku siap Pak. Syukur lah kaya ngono kuwi iso njunjung derajate wong tuwa. Bagong piye? Aku anane ming sendika Pak, waton wis mateng. Wah jan Bagong ya. Maksudnya piye ta, Truk? Lah kowe iki mau ngrungokke ora? Ora. Lho. Lah kowe iki melu ki ngopo? Lah ya nggo genep-genep e. Bapak ki arep dadi lantaran tumedhaking wahyu. Wahyu apa? Ambo bapak urung paring dawuh. Bapak kuwatir merga sing disasmita entuk wahyu ki mesti karo dewa piranganing piyai loro utawa menungsa loro sing pambegane ala lan becik. Nek sing becik mesti nggayu wahyu sing apik-apik, nek sing ala mesti penggayuane wahyu mesti ngawu gawar ngawur. Lah kuwatiring bapak nek mengko terus ngawur ning Karang Kadempel meksa karo bapak supaya menehake wahyu, kuwi sapa sing kudu njaga katentremaning bapak. Ngene wae, apike saiki anu wae Truk, nyewa linmas. Lho. Kok nyewa linmas piye to? Keamanan ketentreman ki nang tanganing para bapak-bapak sing wis kejibat dadi linmas.
Aku ki anake Semar e. Wajibe aku ki dilindungi. Wis Petruk rasa rembugan ro Bagong. Ndak malah saya buyer sirahe bapak. Bocah goblok ora dong ning sok keminter suarane seru ning waton seru ning ora nganggo dipikir. Aku anake sapa? Anakku. Berarti aku nek goblok ki turun kowe. Hus. Bapakmu ki mbiyen aku ki ya sekolah. Padha aku ya sekolah. Meng bapak ki sekolahe luwih dhuwur tinimbang aku luwih cendhek. Lah sing tok banggake apa? Lho, madang. Wah. Wis Gong, wis ora usah omong. Nek ora omong ya ora usah ditancepke nang kene. Tancep kene kena kon ora omong. Ya wis, wis. Ora usah digagas. Lah, terus wonten malih, Ndara. Ana meneh kepiye kae? Enten malih sasmitaning jawata ingkang sampun kula tampi. Enten malih sasmitaning dewa sing kula tampa. Kula niku mung drajating batur. Kula niku mung drajating Panakawan. Nek mestine kula ditimbali ratu niku mempere pancen kudu kaya ngoten. Ora eneng kok Semar kok ngaturi rawuh Nalendra niku kula mboten wantun. Lah terus mongko sabdaning dewa tumedhaking kanugrahan menika mangke menawi ndara kula sinuwun Kresna sinuwun Baladewa sinuwun Puntadewa pun sami kersa rawuh enten Karang Kadempel niku badhe katandha tumedhaking kanugrahan. Lah niki rak kula bingung to. Nek kula ngaturi rawuh ndara-ndara kula para Nalendra Semar dikira wong batur celandhaan ora ngerti tata krama anggepe apa luwih-luwih sing do ngrasani karo Semar. Semar kae anggepe apa ming gedibal kok ngrawuhke Nalendra iki ora ngilo karo gitoke. Bener kawula kuwi. Bagong menengo sik. Kowe menengo sik to Gong ora? Hah? Mula kula ewuh kaya. Lah niki gandeng niku wong tuwa-tuwa sampeyan. Niku pripun carane supaya sami rawuh enten mriki merga nek sinuwun Ngamarta sinuwun Kresna sinuwun Baladewa mboten kersa rawuh lan mboten ninggal rawuh teng Karang Kadempel. Wahyu niku mboten badhe mandhap wonten ing Janaloka tinampi satunggilipun titah ingkang sampun katarimah gesangipun Ndara. Mulane kawula do geger. Jebulana priyagung rawuh. Nala garing iki rak Begawan Durna to. Apa ora cetha apa, Pak? Kacamataku ora tak agem. Waduh. Mula rada ora cetha. Nggih, Begawan Durna, Pak. Mburi kae Patih Sengkuni. Kerawan priyagung. Monggo penjake ora ganter-ganter, pitike jago rada tarung kok tamu kok delidir ya, Tru. Heeh. Penemban Durna karo Patih Sengkuni, Gong. Penemban Durna karo Patih Sengkuni. Wes ketekan virus corona iki. Kok karo piyayi kok omongane kaya ngono. Wis ta, wis ketekan iki wong sing iso disusupi jiwane mesti modar. Mula ngungkuli virus. Aja nek krungu piyayine nesu lho. Ora wedi aku. Ora wedi ning nek duka ndak ora prayoga kedadiane. Penemban wilujeng rawuhipun gandak bleguduk suaru gembal. Sumarante hawela. Iya Semar. Slamet tekaku ning Sambikala. Aku ngaturake basaku katur marang kowe ya Semar. Nggih, kula tampi. Dipun sekecaken Penemban. Oh iya wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel dina samekowe iki Semar. Regena Patih Sengkuni katuran karaharjan rawuhipun. Iya. Kakang Semar, slamet tekaku. Aku ngaturake basaku katur ya Kakang Semar. Nggih, kula tampi. Dipun prayogekaken lenggahipun ya wis ora kurang prayoga. Nyuwun pangapunten gandeng. Mriki menika namung dusun benten kaliyan negari utawi benten kaliyan kraton. Mila sarwa-sarwi cumpen sarwa-sarwi awon kawontenanipun boten trep menawi kinarya pelengganipun piyayi-piyayi kados panjenengan. Wis ora dadi ngapa? Ora dadi ngapa? Aku wis ngerti ukuran kekuatanmu iki, aku wis ngerti. Kekuwataning Semar minangka dadi Panakawan, kekuwataning Semar minangka dadi batur iki kahanane kaya ngapa aku wis ngerti. Mula ora usah dadak njaluk ngapura.
Wis memper nek kowe kuwi ora duwe, wis memper nek kowe kuwi melarat, wis memper nek kowe kuwi sarwa kekurangan, wis pas nek kowe iki sekeng. Mula ora usah dadak njaluk ngapura. Aku mapan ning kene iki wis sak lumrahe. Ngetrapke karo awakku. Yen aku mapan ning kraton mestine aku lungguh nganggo wujuding dampar sing dilemeki nganggo babut. Nek ning kene wujude nganggo lincak kaya ngene iki wis sak trepe. Sak trepe mergo kowe iki ya wong ora duwe tenan. Sabar lho, Truk. Sabar. Sabar lho, Gong. Omong apa to? Lho kowe iki foto. Wah, kowe iki parah tenan, Gong. Aku ora paham. Nek ngerti nek krungu mesti nesu. Muni piye? Kusike. Dumo dirungokke. Walah, headsetku ora tak copot. Wah. Duwe headset anyaran dienggo terus tok tancepe apa? Radio cilik. Wo. Kudu HP to. Ora kuat Ora kuat tuku HP kok nganggo headset. Muni ora? Ora ya mengko ngilangi curek. Dijiki Gong. Rumangsaku kok mboten napa-napa. Sak kersa panjenengan. Lah iya kowe kudu ngakoni, kowe kudu ngaku. Lan kowe kudu ndodho marang kahananmu. Nggih. Mula Semar, biyen dek nalika kowe arep tak boyong ning negara Ngastina kuwi tak dadekke pamomonge para Kurawa kuwi manuta. Kowe gelem mo. Yen kowe gelem dadi pamomonge para Kurawa jaman semana kowe tak boyong kowe gelem. Kowe ora milih para Pandhawa minangka dadi pepundhenmu. Uripmu ora kaya ngene iki, uripmu ora sarwa sekeng kaya ngene iki. Aku ngerti. Kowe iki saya pucet ki lek mangan mesti mung maune sedina ping 3 saiki mung sedina pindho ta. Mergo sarwa kekurangan, aku wis paham, aku wis ngerti. Nuwun sewu, mbok ampun ngoten ta Kakang. Sia-sia ya sia-sia. Nek Semar mangunekke kaya ngoten niku iso sabar. Ning sing teng mburi nika sing nyemelangi. Sampeyan rasa wedi. Kula arep sampeyan nggawa Sata Kurawa 100 cacahe. Apa kira-kira anak-anak Semar niku nek ajeng ngamuk iso ngalahke Kurawa 100? Mboten iso. Ora ana wong menang musuh wong 100, wong 3 menang musuh wong 100 mboten dadi kelampahan. Nggih sampun monggo kula tak rasah omong. Mboten sak omong. Nggih, pun mboten napa-napa. Lah sakniki kula tak takon. Kowe arep takon apa? Sampeyan rawuh mriki niku karep sampeyan dhewe napa diutus sinuwun Ngastina? Iki ngene Semar. Nek aku duwe perlu dhewe iki jane aku perlu apa to karo kowe? Ora imbange ngono lho. Ing atase aku ki pendhitaning ratu, papanku ning kraton kok duwe perlu karo kere iki ya ora pas. Sing jenenge pendhitaning ratu ki nek ana keperluan ya karo pendhitaning ratu, saora-orane karo patih, saora-orane karo tumenggung, mudhuke karo bupati. Lah kok aku butuh karo pamomong ki butuh apa? Nek aku ora diutus dening anak Prabu Duryudana, aku ora bakal tekan kene. Oh nggih, dados rawuh sampeyan dipun utus. Ya, aku diutus dening anak Prabu Ngastina. Lah wigatosipun anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi nyumpena nampa sasmita yen to Jawa to bakal matedhake kanugrahan. Monggo ing dadi lantaran tu medhake kanugrahan mau ora kejaba mung kowe Semar. Mula tumuli anak Prabu Ngastina utusan nglawan aku. Ndangu nglawan aku ditimbali sowan ning negara Ngastina. Ing wigati aku supaya prapta ning Karang Kadempel lan nakokke babakan wahyu kuwi mau. Lah, gandeng kowe wis ngerti apa kang dadi wigati ning Begawan Durna, saiki kowe prasaja karo Begawan Durna. Wahyu mau jenenge apa? Yen pancen wis wujud jenenge lan ana keterangan ing gumathok, aku njaluk wenehna karo aku, wahyu bakal tak bayang menyang negara Ngastina. Kuwi wigatine. Dening sak banjure, nek kowe nuduhake wahyu mau jenenge apa? Slamet uripmu. Dene ora? Oh, nuwun sewu lho Semar. Aku wis diparingi Purbawasisa dening anak Prabu Duryudana. Aku mung duta kok ora mung duta kongkonan, ning duta ngrampungi karya. Dadi nek upama kowe nyelaki sarta kowe ora gelem nuduhake apa jenenge wahyu lan wigatine wahyu mau tumanjane ning endi sarta ora entuk tak boyong, aja takon dosa apa kelakon. Durna nggunakake cara-cara sing kasar, Durna nggunakake cara-cara sing ora prayoga supaya kowe bisa menehake wahyu mau tak boyong menyang negara Ngastina. Wis kuwi wae sing dadi omong aku. Kokean ndak ora ana perlune. Mergo aku nek omongan karo kere iki tak batesi. Krungu ora, Go? Heeh. Nesu ora kowe? Ora. Semar dunekke ngono kuwi kira nesu. Semar ki kere tenan ora? Ayo kere tenan. Ayo wis. Ngono kok digawe angel. Wong aku melu Semar ki getun kok. Lho. Getun mergane
Saiki tak takon, Semar iki ra kudune jarene wong-wong kuwi do ngandhake Semar iki titising sanghyuwange Semanta. Ismaya. Hah? Ismaya. Ada dewa. Endi nyatane? Anak dewa kok saya kere. Kowe karo aku omahe saya cilik. Nggo ngragati sekolah anak-anak. Piye wis kuwi? Aku ki jane getun upama ana sing ngepek aku dadi anak-anak aku trimo melu sing ngepek aku to. Ning angsare gedhe. Aja didelok saka bandane, aja didelok saka ukuran bondo donya lho derajat pangkat. Kowe melu Semar ayem to? Ora. Ayem ngono. Ayem apa wong utange wae kok ayem. Petro dalem Pak. Bagong aja tok jak omong, lakbanen cangkeme. Saya suwe kok neng ati saya ngregetke. Kok sik do meneng aku tak wangsulan. Nggih, ngatos-atos lho Pak, ngatos-atos lho Pak. Hati-hati lho Pak. Ora satok eleke aku ora butuh karo kowe. Nesu Bapak. Arepmu nesu Bapak nesu ora dianggep anak, Ora masalah. Lunga ta. Lunga nendi? Lunga terus bali meneh. Percuma. Nuwun sewu, pancen leres. Kula menika nampi sasmitaning dewa. Ning nuwun sewu lho. Semar niku mung dadi lantaran. Tegese Semar ya durung weruh napa to sing disebut kanugrahan niku wau jenenge napa, tumanjane teng pundi niku kula dereng saged ngertos. Dadi nek upama enten titah sing pun nampi sasmitaning dewa kudu nggayuh kanugrahan. Lho nuwun sewu, dinteni wahyaning mangsa kala. Mangke nek kula wis entuk sasmita saka dewa, nek pancen kula wis diparingi sasmita, iki lho titah sing kudu nampa kanugrahan, iki lho sing titah kudu nampa kanugrahan menika mesti kula paringke. Tur nuwun sewu lho Penemban. Wong gayuh kanugrahan kok njaluk niku cara pundi kula tak takon. Wong gayuh wahyu kok njaluk niku cara pundi kula tak takon. Selagine ngelmu mawon kelakone kanthi laku lekase lawan kas tegese kas nyantosani setya budya pangekese durhangkara. Ngelmu niku nek ora dilakoni lakune ora ana tumanjane apa-apa. Ngoten. Lah niki wahyu. Mongko akeh para nimpuna para surjana sarjaning budi, akeh para pinter, akeh para kaki-kaki, akeh para sepuh sing golek wahyu niku direwangi priyatin, direwangi tapa brata. Direwangi tapa apa to sebabe disebut tapa niku ngrasake wong sak tata apa-apa, tegese ngrasake wong-wong ora duwe, ngrasake kaya dene wong sing kekurangan, ngrasake kaya dene wong sing ora kecukupan, wong apa. Ngoten. Lah wigatine napa? Resik jiwa lan ragane. Sing jeneng menungsa niku mboten wonten sing suci, mboten ketang sithik mesti kelepetan dedusan. Supaya dadi wong suci niku kudu nglenggana dhateng sakengreh dosa sing wis dilakoni, sranane kudu masuh lair lan batine. Kanthi sarana priyatin, mboten kok priyatin to apa brata niku njaluk karo sing mbau reksa, sing tunggu kali kene aku wene ana kekuatan, sing tunggu guwa kene aku ana kekuatan. Mboten, ning golek papan sing sepi sing ora ana swara apa-apa supaya gedhekke nggone wiridan ngagengaken asmaning Gusti supaya Gusti paring pangapura sakaing keluputan. Niku nek wis resik niku lagi entuk wahyu niku pantes. Angka 2. Wong kedunungan wahyu niku nuwun sewu, nek satriya ya kudu netepi kasatriyane sing kanthi apik, netepi kewajibane sing kanthi becik. Nek dadi ratu ya ratu sing apik, nek dadi satra sing apik, nek dadi lurah sing becik, nek dadi bupati sing apik. Niku bakal entuk kanugrahan mbuh wujud napa. Merga wis iso nglakoni kewajibane kanthi apik, mboten kelepetan dedusan. Nek dadi pendhita sing apik, aja pendhita sing suarane kaya kertas kaya ngoten niku. Nek sampeyan kaya ngoten niku ora diajeni karo sak pepadane. Sing diajeni ming serban kali ketu sampeyan le putih. Ning ati sampeyan lecek, ati sampeyan kebak wulu, ati sampeyan kebak drengki srei panasten patiopen dahwen. Niku mboten apik Penemban. Dan
Tur wong kedurungan wahyu niku kudu iso nglakoni 3 perkara. Mangrungokke mboten kula mejang karo pendhita ampuh mboten. Ning ming tukar kawruh, muga-muga kawruh Semar niku iso dienggo penemune Begawan Durna, iso dienggo tambahan ilmu sampeyan. Wong arep kedurungan wahyu kuwi duwe watak 3 perkara. Inggih menika wujudipun lila, wani lan kurban. Ngoten. Lila niku wong urip ning alam padang niku lila karo uripe kudu ikhlas ngelingono nek urip niku ming sakderma diparingi ora njaluk ora ngemis ora utang sing maringi sing gawe urip mula jroning urip ning alam padang niku nek diparingi urip niku kudu nampa apa anane susah ya wani lila seneng ya lila bungah ya lila melarat ya lila sugih ya lila aja sok ngresula. Mongko racak-racake menungsa niku diparingi seneng sithik lali ngucap syukur. Ning nek diparingi rekoso 2 dina, le nyebut sing gawe uripe nganti telake garing. Mboten. Nggih napa mboten? Terus saniki kula tak takon, kurban utawa wani, semang-semang samar-samar mengko gek menika mboten badhe sumanding. Nek wis urip teng alam donya niku napa sing ajeng mang tindake niku aja dipasrahke karo sak pepadaning urip. Ning pasrahno karo sing gawe jagat, merga sing iso ndakwa, merga sing iso menehi dosa lan kanugrahan niku sing gawe jagat. Upamane kula ajeng tumindak mitulungi karo maling niki angel digagapi. Ngoten. Maling niku salah. Maling niku kleru, ning kok tak tulungi. Mergane sareng kula takoni apa sebabe kowe maling? Merga wis ora duwe kepinteran, ora iso nyambut gawe, mongko anake kejet-kejet arep mati. Wong maling sing tanggung jawab ki maling goleki sandang pangan anak sing arep mati ngoten niku nek ditutuki wong napa sampean mentala. Lah carane leh kula nulungi ya iki barang colongamu balekno. Nek kowe butuh apa-apa njaluk aku. Ora ketang aku ora duwe ning sing becik anakmu tetep urip. Hadan. Nggih mboten? Sing kaping 3 niku kurban. Kurbaning lahir, kurbaning batin. Kurbaning lahir menika dana driyah. Weweh tetulung dateng sak pepadane. Hadan. Tetulung dateng sak pepadane menehi sandang wong kawudan, menehi payung wong kudanan, menehi buga wong kaluwen. Mongko tanpa pamrih sakniki wis ora enek wong ngekeki tanpa pamrih niku pun mboten nonton. Pun kula tak takon ujaring para sepuh nek tanganmu tengen menehi tanganmu kiwa aja nganti weruh niku gombal wis ora enten. Racak-racake oke-oke wong sugih diparani jaluki sumbangan menehi akeh ning mesti ana tembunge kula mangdongake waras kula mangdomake rejekine akeh niku tegese nyumbang wis ora lahir batin mergo dadi dol tinuku duwe didol dadekke donga kaya aku ya lah sampeyan malah krasa dhewe to mula nek njaluk kanugrahan gayuh wahyu niku ampun njaluk ning budidaya. Lah sinuwun ngestina mboten kersa ngerkaos anane nek entuk sasmita wahyu niku terus wongkonan dumeh dheweke dadi ratu, dumeh dheweke iso dawuh, dumeh dheweke iso kongkon moh rekasa. Emoh masuh lahir lan batine. Ampuk tekan jaman sok kapan mawon nuwun sewu bumi niku tangkep karo langit. Ratu Ngastina menika mboten ajeng entuk wahyu pun. Nek nganti omongane Semar niku merucut mboten enten nyatane. Mang suwek-suwek niki cangkeme Semar. Wes, Semar Badranaya. Maning jajalanan sukertaning bawana iblis lanat. Lah kok dadi kowe malah mejang karo aku mulang karo aku ke barat kowe. Pintra njara langit kowe ora menang karo Begawan Durna. Durna iki kondang pendhita monyor-monyor. Pira seswaku iki padha suwita marang pertapan Sokalima. Lah kok dadi kowe men getibal 17 kowe Ponokawan. Kowe iki men batur kok mejang mulang karo Begawan Durna. Oh, Semar pintra kowe ora dadi batur. Pintra kowe ora dadi Ponokawan.
Lah kok malah kencomang deleme ngandar-andar ngendukur. Ndrewiri kaya grojokan ucapmu. Apa rumasamu pinter Semar tinimbang Begawan Durna? Nuduhke apa ora? Ora nuduhke Wahyu aja takon dosa. Sungsang bawana balik karang kadempel kareane. Gong. Kowe arep ngopo, Le? Bagong arep ngopo? Aku ora ngopo-ngopo mung nang kene kithok aku. Ya wis. Ngegol-goli senengane. Aku ki arep nesu e. Ya wis gek nesu. Sik, tak salin. Ya. Wah, nganggo koloran abang iki kostum duel. Oh iya. Training ra tau ganti. Nganti nggon bokong tipis banget. Semrawang bokonge ketok. Apik ta, Tru? Apik jempolmu mlocot ki ora. Nuwun sewu penemban. Nunamit pasang Kalimantan B tinebene leduni dumawahing tawang-tawang. Paripaksa kula majeng wonten ajengipun Semar Badraraya. Lho, iki Bagong iki. Ha iya, kaya ngene Baladewa. Mangsane anggepe. Arep ngapa kowe? Mendelik mripatmu. Kowe arep ngapa? Arep mbelani karo bapakmu. Apa diambakku wedi karo Bagong? Ayo, arep mbelani cara piye? Ngene, Mbah. Nuwun sewu ya. Sampeyan ki wong tuwa, nek ndek cangkem dijaga. Semelaku nek ditapuki wong ning dalan. Omonganmu iki sapenake dhewe, Mbah. Ora nganggo petungan, ora nganggo pikiran. Awal pertama sampean teko wis ngece omahe bapak. Bapak ki wong kere, omahe ya wis pantes kaya ngene iki, mula ya kuwate ming tuku lincah, bayahe semen. Wong ki aja sok ngembe karo wong liya. Kowe sugih ki mbiyen ra diparingi karo Prabu Duryudana. Ha ya. Kowe saiki iso nganggo sandangan sarwa nganggo prada mas ngono kuwi ta? Mergo kowe diparingi karo Ratu Ngastina. Ning kowe kelingan mikir jaman semono, aja sombong. Ning ngelingono karo jaman duk nalika kowe ngrekoso gendong Swatama, kowe mbarang nang prapatan. Kowe ora dikukup karo wong Ngastina, kowe seprene iki dadi kere, Dur. Wus. Jangkar karo aku, jangkar ora kuwala tuwa aku mbangane kowe. Bagong sabar, Le. Engko ndak malah ora apik. Wis meneng ra kowe? Tendiang tenan kowe. Bapak apa? Bapak dibelani ora krasa. Wis saiki pikiran sapa sing sayang karo kowe? Hah? Kowe dunekke Durna, karang kadempel tak gawe sungsang bawana bali. Sing maju ngadepi Durna ming iki putramu David Bagong. Tambah David iki gek kapan? Hah? Ngerti ora? Kuwi anakmu sing gedhe dhuwur kuwi to ndol-ndolke kuwi men ketap-ketip. Kuwi sing kera kuwi. Mbok diganti matane, matamu ora. Nek aku arep sapa rumasane? Hah? Mikir. Donya ya ora langgeng, Mbah. Donya ya ora selawase langgeng. Sing sugih kala mangsa dadi kere akeh. Sing kere kala mangsa dadi sugih akeh. Sing bodho nek gelem budidaya dadi pinter merga sinau akeh. Sing pinter merga srawung karo wong bodho ilang ilmune dadi wong goblok ya pirang-pirang. Aku dadi lah pendhita penyakit tenan kowe. Wis saiki arep muni piye mau lambemu muni piye? Wus. Aku Brahmana, wis ngerti. Kowe mau muni piye? Gawe karang kadempel sungsang bawana balik. Semar bakal semaur, mergo Semar ki selawase urip ora tau gelut. Ora tau gelut. Meng gelut karo simbok ya, Pak? Sumo ya? Heeh. Aku nek weruh Bagong nek malah guyu dhewe. Cah kok mbuh uteke iki. Utekmu kuwi. Otak kok utek ora. Ya sorry ora. Saiki ngene, nek kowe arep gawe sungsang bawana balik kanan karo kadempel. Bagong sing ora sarujuk. Aku sing depani Bapak Semar. Lho. Yen ngono kowe wani karo
karo Begawan Durna? Apamu sing tak wedeni? Biyen tekan saiki Bagong ora wedi lho sapa-sapa. Aku tak golek rokok sik ya, Kang. Kalau mau pun tumbas mentol. Tegese kowe mani karo Begawan Durna sing tak wedeni apamu? Lho, nek pancen mani ayo iki, papan wong neter kadedayan. Wah, lah iki gayeng iki, Gong, dipikir sik le. Nek nganti Durna engko wani, Durna iki nggawa Kurawa. Ora wedi ora Kurawa. Ora wedi aku. Pokoke bapak ora sang menehi wayu karo Begawan Durna karo Prabu Duryudana. Yo rampungke nang kene iki. Kowe takon nang ndi papan wong neter kadedayan. Mbah. Lor kulon omahe bapak ki ana lapangan voli. Ayo neng kono ditemtoke. Kaya apa aku sing tekani pati. Wah, ora minggat metu coba yo tanding karo aku. Semet jasmu mocer karo kowe. Kok kowe kok ora merana ki ngapa? Lah ngapa? Merana kan ngapa? Lah mau rak nantang Durna to? Ayo ditandangi. Modar apa? Si. Terus iki karepmu piye? Karepmu piye wis wani nantang kok? Sing penting Durna metu saka omahe bapak. Ane Durna gawe geger ning jaba, Aku urusane wong jaba. Gong, kowe iki ora edan lho. Iki serius lho, Gong. Durna nggawa Kurawa 100. Nek kon ngrusak Karang Kadempel tak kira ora nganti 3 kedheping netra Karang Kadempel mubal dadi geni. Kowe omongan kaya ngono iki rumasamu ora ngembet katentremane wong sak Karang Kadempel apa? Lho, maksud lu? Kowe wani karo Durna. Terus sing sing digoleki kowe. Engko nek Durna metu ning jaba ngawe Kurawa, kowe ora ana, kowe ora gelem nandingi Durna. Durna saya nesu, Bagong ming lambene tok wani omong tok ora nyandhangi aku. Kurawa, kabeh omahe kawula dobong. Lah, kawula sing ora ngerti kenthang ki mulih lelakon kelangan omah. Piye to? Caramu mikir piye to? Terus aku kan ngapa? Lho, kowe wis wani nantang ki metu njaba tandang ngono. Lah nak wani, Nek ora? Aku dadak omong, nggih cangkeme. Wong dicangkem omong, kowe iki ngapa? Sing penting wani sik perkara engko lek nandangi mikir. Bangane kowe bapak dunakke Semar, Karang Kadempel tak bumi angus, kowe plendas-plendus. Garang ki malah ora berubah sithik-sithik, mung mangan kuwaci wae ki mau. Klecak-klecuk. nyemeng ngarang ya ngleh. Wis saiki piye carane kaya ngene piye? Oh kowe kuwi sing gagal temandang. Amoh aku nek musuh Kurawa kalah. Sik. Ada ide. Aja apa? Ada ide. Ada ide apa? Putra-putra Pandhawa kan ngapa? Oh iya ya. Ndara Antarsena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Lah engko terus supaya Ndara Pandhawa ki do duka. Aku sing gawe masalah. Sing gawe ukara aku. Carane Tolong tindak mrene sik. ya kowe sing kono. Nuwun Den. Yo. Sapa gong tamune? Begawan Durna ning pun metu, pun medal. Lho wis lunga. Mpun sampean kan tindak mriku. Yo, ya sangu tak rono nggih. Lah tenan ta, dintekke tenan ta. Lho, apa Niki tempe niki lek goreng kula. Do nggo jagongan. wong tempe dipangan Bendoro kok ora entuk? Joli lho. Ya. Awi do mriki. Ya aku tak merunu tak sowan bapakmu.
Iki ngopo, Gong? Bapakmu kok ungkep-ungkep mudhun saka pelungguhan mripate ditutupi. Nangis, Bapak. Lho. Nangis ngopo? Oh, Durna mriki niki wau ora tak tendhangi. Lho, gene kowe wani nendangi Eyang Durna. Empun saking judeke. Masa Bapak dicedhaki Mbah Semar kowe ngerti wahyu sing ngerti tumiba ning jagat to. Tak jaluk karo Durna nggawa keris. Adi nyonyok-nyonyokke Bapak Semar, Bapak nganti tiba saka kursi terus nangis niki. Nek mboten kula sing ngewangi ajeng sinten malih? Eyang Durna mentolo karo Kakang Semar. Ngono kuwi ya, Tru. Ya, Tru. Tru. Heeh. Ngono kuwi tenan. Bela dalah Kurawa brabrik. Tangi. Lah setan ki wong tuwa kok dijak Sandiwara. Sandiwara. Beres ta, Tru. Jaidan. Oh ya Jaidan. Ora. Bapak kok tok mbruke tok jengkengke. Nanti kaya bulus, bulus dengkulmu. Nek ora ngono ndak ora nesu putra-putra Ndara Antasena iki rak putrane Ndara Werkudara. Ndara Garukaca putrane Ndara Werkudara. Ndara Antarsa putrane Ndara Werkudara. Ndara Werkudara itu. Kuwi muridé Begawan Durna. Nek ora dinganane iki do ora wani ngantemi Durna. Ndara Antasena nesu tenan lho, Gong. Ben. Eyang Durna ajar ngono kuwi brubut mlayu banter banget. Ben, nek diajar tenan, ya men. Nek Eyang Durna lara, wis kuwi sing tak jangka. Nek nganti engko dinyunyuk nganggo banyu sungut kae. Nyut Durna klekar mati. Aduh. Durna mati, Ndara Werkudara prisa Antasena mateni Durna bapakku. Sing akon sapa? Semar. Semar dipulorosara karo Durna. Semar ngaku, aku mung dikon Bagong, kowe goleki Ndara Werkudara. Mbok cangkeme sing apik, Truk. Ora usah ngedeg-degi ngono kuwi lho. Wis skenario-ne sapa? Apa? Skenario-ne sapa? Skenario. Skenario sapa? Ayo kuwi dalan critane kok ngono kuwi. Ora. Wis pokoke aku ketanggung jawab. Bagong dalem, Bapak. Wah. Ngono kuwi lho anak ki ngono kuwi. Nek iso ya kowe aja meneng bae. Terus kowe obah. Iya. Maju apa mundur? Tegese obah kuwi kowe ngewangono karo ndara-ndaramu kae ndak dikira kowe anak sing ora tanggung jawab. Terus iki kon ngapa iki? Iki ngapa iki? Ayo petruk barang. Kae tekle dengkulmu mlacak. Aku ya temandang ya wani, sing baku anak-anakku kabeh do temandang karya ora usah dadak wigire ngoringa. Kurawa diundurke, ndara-ndaramu kae dibantu aja meneng bae aja enak-enak nggih. Ngestaken dawuh, Pak. Anggro sesumbar lindho pumi kuncing kumaludo kundur katup lumemak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara
Oh. Ora nrimake rasane atiku, Gong. Bapakmu kuwi wajib disembah-sembah. Kakene Semar ki wajib diaosi, disungkemi. Lah kok Begawan Durna, Eyang Durna kok sak kepenake dhewe nggone ngancam karo kakene Semar. Nganti kakene Semar tiba saka papan pelenggane. Nangis kaya ngono kae. Kok kowe ora mbelani? Kulane nek wani wis mbelani mau-mau. Ning gandeng Durna sumbare nek pancen anak-anake Semar ora trima, ayo metu Jawa. Kurawa sagung ngranjap anak-anake Semar, ya, Truk? Truk? Heeh. Mengkon muni kok angel to kok. Iya, aku wedi dosa tak sanggane. Iya. Rasa kuwatir to. Iya. Mula nendi saiki Eyang Durna sak kurawane. Ora gelem bali nekuk penjalin. Ora gawe kisruh karang kadempel aja takon dosa. Aku sing ora trima. Sip. Ning ampun sampean sing maju. Lho. Kula ya tak ngetokke jati diri kula sebagai anake Semar. Tegese piye? Kula tak sik methokke Kurawa ning sampean ngetutke kula. Lho. Mengke nek Kurawa wis tantangan kali kula, sampean sing perang nggih. Lah tegese aku mung paitan cangkem tok wae. Sampeyan sing jotosan kula sing perang men ketok nek Bagong niku dipirsani masyarakat Karang Kadempel ki do mbaten welada Bagong edanan belani bapane wani ro Kurawa men junjung derajat kula. Oh iya. Oh alah kere. Mengar kepengin kondange kok ndadak njaluk bantuane putra-putra Pandhawa. Ora usah cerewet kowe iki trikku. Oh iya. Monggo budal. Ning sampean cedhak kula lho. Iya, aku cedhak karo Ndara karo kaca ngambah Dirgantara. Iya, Bagong nggih. Miling-miling saka Dirgantara. Nek kira-kira mengke Ndara Antasena dikrubut Kurawa sampean niup saka Dirgantara nyamber wanengen. Yo, wis tak dawuh Bagong. Wah, ngono wae dan kaya komandan tenan iki. Antarja nanti iki Antarja. Lho kok sing ndur basa kok Antarja nanti. Ndara Antarja piye Bagong? Sampeyan nang ndi? Aku ning jero bumi. Nggih, anu mangtruk didandanke sisan sapi teng kula rada buntet. Wong edan ora. Pak totok mboten, Deng. Sampeyan siap-siap nggih bantu. Yo, rasa kuwatir. Yo, Gong yo, kowe mlayu kono. Aku ning mburimu siap bos. Arep gleleng iki aku terus. Ya wis kono mangkat to. Suwe banget. Kula niku mboten kok perkara minggu alasan. Merga kula wedi kalih Bagong kalih Petruk kalih Garing. Sampeyan ngerti dhewe to. Anak-anak Semar niku bocah ndugal kewarisan kabeh. Nek sampeyan nyuwara kaya ngoten niku netangi karo kamurkane anak-anake Semar. Oh, pancen kula jarak. Kula wis duwe penemu nek Semar ditembung kanthi apik-apik mesti ora bakal diwenehake. Sarta ora bakal nuduhake menyang ngendi bakal tumurun ning kanugrahan. Monggo Semar niku dadi lantaran. Ngendikanipun anak Prabu Duryudana, Semar dadi lantaran tumedhak ing kanugrahan. Mula nek ora dijontrot ucap kaya ngoten niku Semar ora bakal bloko. Ning dadine rak malah kriwikan dadi grojokan, deduyon dadi tangisan. Sepira kekuwatane anak-anake Semar niku Gareng, Petruk karo Bagong. Mboten wonten alami lan mboten ajeng kelakon ing atase wong telu dikrubut karo wong 100 kok iso menang niku mboten ajeng iso nemu nalar lan ketemu ing akal. Terus sakniki Kurama ketape
Kula dhewe sing ajeng ngethukke karo Petruk karo Gareng karo Bagong. Nek pancen bergugung temanten ora gelem sarta mbetengi Semar nggone nuduhake teng pundi dununging kanugrahan niku wau. Oh, wong telu niku ajeng kula ajar lumantar Sata Kurawa. Nggih, kula manut karo sampeyan mawon Kakang Prembanduna. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Runanggana magawe gelari wang-wang dalah iki menungsane sing wani nantang karo Begawan Durna, ora ngilo karo gitoke, ora mawas karo kahanane dhewe. Ing ngatasé wong ketibal 17 kowe iki mung batur, kowe iki mung kere. Kowe iki mung wong loro saudon telu saurupan. Lah kok wani nantang karo Begawan Durna ora ngerti kondang karo Begawan Durna iki pendhita kondang monyor-monyor. Gurune para Sata Kurawa mung ditantang karo wujude Bagong. Rasa cewet, Mbah. Nang kene iki ditemtokke kowe apa aku sing tekaning pati. Wah, dalah ora wawo. Ayo kene, nek pancen kowe arep gawe geger Karang Kajempel. Endi para Sata Kurawa? Ora bakal mundur jangkah. Lho, kowe wani karo Kurawa? Lho, wis wani metenteng ngene kok dikira ora wani anggepe piye? Ora nyepelekke kowe. Kuwi mburimu kuwi. Kartosega kuwi. Lho. Burab-buraban suaramu Kartomarma. Ya ndek Kartomarma. Arep belane karo Begawan Durna. Dursasana, Surtayu, Kartipeya, Durgempa, Durmagati kon maju ngambyok ora bakal tak tinggal loncat. Lumo digawe becik. Wis jeleh nyawang gelaring jagat eseming rembulan kepengin tekaning mati kowe Bagong. Mati iki ning astaning Gusti. Matine Bagong ora perkara saka tangane Kurawa tandani, Mbah. Kowe pendhita kurang pengalaman kowe. Pendhita ora ngerti falsafah urip. Sing jeneng mati urip ki ning tangane Gusti. Gusti ki sing paring penguripan karo menungsa, Gusti sing menang mateni karo menungsa, dudu Begawan Durna, dudu Kurawa. Iso bengi iki aku menang karo Kurawa? Lho, moncer. Nek Gusti ngeparengake. Bagong bengi iki menang karo Kurawa. Kabul dongane. Kurawa tak ajar kabeh. Bagong pinesti bengi iki iso mateni Durna. Mati kowe bengi iki. Hah? Piye? Ora ketap-ketip kowe? Digagas omong aku. Kowe iki pendhita ora tau mulang karo siswamu, pendhita ora tau mulang karo muridmu. Apa-apa ning donya iki eneng sing ampuh. Ampuhe merga saka kersaning sing gawe urip. Ngono. Kowe tau ngerti critane Nabi Musa? Radong kowe. Oh, pendhita kocluk. Apa ta sebabe tongkate njeng nabi kae kok ampuh? Merga entuk firman saka Gusti Allah. Musa tongkatmu kuwi tabokno ning Laut Merah. Mula tongkate kuwi ampuh tenan ditabokke ya iso mbelah segara. Merga apa? Entuk firmaning sing gawe urip. Ning nek ora entuk firmaning sing gawe urip, kae ya ming tongkat lumrah ora ndek kekuatan apa-apa.
nek sampeyan ngendelke pusaka saka liwa sing jeneng Cundha Manik, nek Gusti ngeparengake Cundha Manik mungsuh Bagong ora duwe kekuatan, ora ana kekuatane, kabeh iki ning astane sing gawe urip. Dudu menungsa sing gawe sekti. Barang kuwi uduning sing gawe urip. Bingung kowe. Ora nyandak kowe SDM-mu rendah kok, Mbah. Ayo omong. Jajal apa piye? Arep aku ora nggo kekuatan apa-apa, ora nggo kasekten apa-apa. Nek bengi iki aku dikeparengake menang karo Kurawa, ora kurang jalane. Bagong ora minggat dibantangane Kartomarma pecah siramu. Lho, tenanan ta iki? Lho, iya. Oke, ora masalah. Tak kira mung ngomong-ngomongan jebul tenanan to? Iya. Durna ora wani gelut nggunakake Kartomarma. Apa dikira Bagong ora duwe jago? Lho, kowe ngurung jago wiring kuning. Ayo ndi? Jagone Semar kaya ngapa? Oke. Enteni kene. Kowe kok mateng-tengok nang kene. Lah aku durung kon rono kok. Ayo rono. Lho ora bosok anu mriko. Tau nek nggo jago malah lenggahan mimik tes. Apa? Tes. Oh, kapok ora. Ki, Mike Tyson. Sekali pukul modar mungsuhe. Loh, iki kaya Antasena. Oh, Mbah. Aku ora trimo harus simbah Durna. Sing ngagar-agari kakene Semar nganggo curiga. Kuwi ngagar-agari ngau pusaka nganti kakene Semar njlungkup saka dampar, saka papan pelenggan. Nganti nangis. Apa kaya ngono iki pakardine wong tuwa wajib diajeni. Lho, sapa kowe? Lho, ora ana wong ngapa-ngapa. Semar ki ora ngapa-ngapa kok. Ora ngaku kowe. Iki saksi mata. Rumangsane Semar tok agar-agare nganggo pusaka nganti Semar drungup ngene. Nganti mripate ditutupi siji. Ora ana wong tumindak kaya ngono kuwi. Tutuk modar kowe. Den yakin kula ora ngapusi. Kose. Ki sadurunge dadi perang janjane sing bener sing endi? Aku sing bener. Apa sampeyan ora percaya karo aku? Sampeyan weruh dhewe to posisine Semar kondisine kaya ngoten niku. Oh, lah berarti bener. Apa kaya ngono ki wong tuwa? Antasena, aku ki pendhita Antasena. Aku ki ora tau goro karo sapa-sapa, aku ki brahmana. Mune wae kowe. Ora goro karo sapa-sapa. Buktine, truk. Ngopo? Ya kowe mau ora to? Durna gawa drei. Keris kok drei. Keris. Semar diagar-agari nganti tiba saka anu kursi mau ya, Truk. Truk. Ora muni, aku weruh dhewe. Niku. Petra weruh dhewe. Keparat Kurawa ora minggir aja klaudha aku sing bakal nglegandhang para Sata Kurawa. Iki merganing patimu. Dadi wisane. Ayo minggir, ayo minggir. Ora apa-apa arep. Mati aku.
sirahmu. Jebul dadamu walat. Edian cocok tumbak jebol dadamu Antasena. Minggir. Siwa Surtayu Gatotkaca iki kowe melu ngewangi Semar Badranaya. Apan menika kewajiban kula. Ora minggat wani karo wong tuwa mati dening aku. Monggo kula ladosi siwat mati. Kantong bolong Ndara Durmagati dacal kepala nyata. Arep ngopo? Lho, gelut maca bal-balan. Ya mungsuh sampeyan kula. Antasena endi? Ndara Antasena kesel. Gatotkaca, Ndara Gatotkaca mabur. Liyane turahe ming aku. Lah sida aku. Ora sida piye wis arep perang kok ora sida ora. Aku nek muncul kowe lah gelem to lho, aku mau yakin cumpah kowe iki nek pelang ngawul. Sane nganggo tatanan yo tatanan manut kula. Manut carane pripun? Oke, ndelek. Ketok kele pancen wong atos-atos tenan. Heeh. Ayo, sampeyan ngantem ping pira? Aku ngantem ping pira? Sapa sing glithak kuwi sing kalah. Oke. Nyo. Aku cek. Nyo. Sampeyan bendoro nek batur kok wani karo bendoro ngungkuli bendoro ndak dosa, Nyo. Pecah cilahmu. Syukur iso mecah cilahe Petruk, nggo. Monclot, moncrot, monclot. Celat. Modal. Ping pira? Manut ping 3. Ping 3. Modal. Nek modal ora kecekel ki rasa karman. Modal, terus mati ora kok modal golek modal ki ora. Genep ping 3 gentenan. Lho, aku gentenan to? Ha iya. Nek ora tenan kowe bati ora. Oke. Nyo. Dadi, oke. Wingi bar tak ngantem kambil wis iso pecah kok. Wah, cangkeme.
Ngopo? Aku deg-degan Ora entuk deg-degan kok kalah ya ngono kok ya. Lah cang nganggo cumbal kaya ngono kuwi malah deg-degan. Ora entuk omong langsung bles. Oh iya. Yuk. Melah. Wah! Ngene iki padha digdayane, padha ampuhe. Weh lah ora apa-apa. Lah apa? Kurang pindho. Oh iya. Pindho. Jos. Oh. Wah. Aku nek muni ora apa endi mau wonge. Oh, berarti aku wis buyel. Wis lodo mumet. Iya, iya. Ning kudu tetep terus sapa sing gledak kalah. Oke. Ya, pisan. Yuk. Ping pindho wae, Tru. Oh iya. Ping telu ki pet-pet ngono. Ya pindhonya. Ot. Lah popo. Nah, ayo kene, Cik, lodo buyel aku. Yo ngene sesake ndak lanteke wektu. Oke, Nyo. Cilahmu ndi cilahmu iki? Tak pasne ndak ula pas. Wis obah kabeh tak jawang. Lho kok kon cengele diantem. Lucut Lho. Ha iki wis tanda-tanda kowe pisan. Lah ijo ngantem kok. Iya kene yo. Oh. Lah popo. Ya. Bagong iki kejem ora. Tasile kepukul aspal le. Gedhe banget Ora modar. Wis ora cawok glelenge ra jamak-jamak. Le. Dur. Cayo nala cayo. Padake kalah kalau kowe. Wis. Matane. Oh, Lek dengkulmu kowe. Acem Petruk wis minggat. Ayo mundur. Kalah dur. Kalah man. Pun mboten monggo puliya man. Kurawa sapa sing arep maju meneh? Ayo maju Kurawa aja kaya bocah cilik. Maju. Nek perlu aja mbaka siji, nek mbaka siji ketoke kok ora iso menangke Petruk karo Bagong karo anak-anak Pandhawa. Krocok gaman wae li, krocok gaman aja nganti anak-anak Pandhawa iso nrenggalangi Kurawa. Petruk karo Bagonge duncali tumbak, duncali panah wae. Kula nuwun Pak Bagong. Pasien. Monggo. Nggih. Sinten niki? Niki anak kula. Oh, Kang Bajeng. Nggih. Perlunipun Anu dereng supit. Etre aja ya, Tre. Etre tangane iki ora sang ngene. Etre
Mati aku, Tru. Mati aja, aku wis tuwa, Tru. Aku wis sumpit. Aku Kersanipun model pripun? Diponi napa? pun derek Pak Bong mawon, Pak Bong supit ajeng dinapake. Nggih, tergantung regi. Oh, Nek sing larang niku mboten krasa. Lah kersane pun niki gandeng bocah nakal. Sing krasa mawon perih mboten napa-napa. siap. Tenggo nggih. Nggih. Pun. Aduh. Petro mati aku, Tru. Ora kurang ajar. Pun gak diuculi. Lho, pun sepuh. Pun medal brengos. Nggih. Pun nggih ngadak Petro mati aku. Petro mati aku mboten cah bengok-bengok. Mengke ndak kecuwes. Nggih, anteng. Ana cah bagus. Aduh. Aduh Petro. Ayo. Kelas pinten, Li? Sekolahe nendi, Li? Sekolahe teng pundi cah bagus? Sekolahe kelas pira, Li? Pun nggih. Pun. Aduh, klentu kagungane. Bagong setan. Aku kok ya ora krasa. Sorry nggonamu kedawan kok. Nyelip nggone sengkune. Ayo njok ngapura rasa edan kok. Oh lorone kaya ngene kok. Untung kok aku isih diayomi karo sing gawe urip. Luput nggon aku nggone Petro. Kayak tatu arang keranjang. Aduh. Nun. Perang le. Mungsuhe Antasena. Mbok modar nek kula wani. Karo Antasena iki rawane. Oh, terus terang kula mbangane mengke kewirangan. Muni wani ning kalah. Malah mirang-mirange to. Lha niku wonge jujur. Anak Pandhawa sing kula wedani dhewe Antasena, jelas. Mboten tedeng aling-aling tedeng kula rawani. Liyane Antasena kula bekok awake. Gatotkaca. Loro niku kula rawani. Siji Antasena loro Gatotkaca niku. Nom-noman sing gegirisi. Mula-mula rawani. Lah liyane Antasena liyane Gatotkaca maju idak-idake. Antarja niku nggih telu niku kula rawani. Caedan. Antasena Gatotkaca Antarja rawani. Kira-kira wani marang sapa? Wonten sing setri lho. Beda nggih. Perang paling penane ya padha wae. Kana Petruk diajar, Bagong diajar, Semar diboyong ning Ngastina nek pancen ora gelem ngaku, mengko ning Ngastina disiksa Semar supaya bloko wahyune oparane tibane nendi nggih.
Mboten ketang kalon-alon. Oke. Sapa ketok? Mungsuhe Dursasana. Pendhawa do nendi to? Ngaso to. Niki sing maju kali Petruk, kali Bagong, kali Garing. Mengko dadi kira anak-anake Semar ora tanggung jawab ora gelem tumandang karya. Bagus. Ning nang kene bakal tekaning pati. Sing kandha sapa? Mati urip ora ning astane Ndara Dursasana ning astane sing gawe urip. Wani ya lho, sing tawedeni apamu? Candal tutut awakmu mutar kowe. Mang Cobi kali Petruk. Aku diajar Dursasana ngono ki seneng. Apik, mosok perang kok nganggo kaya irama ya. Canda banteng ting jotos tos. Ciwit banteng jotos pengkal. Tandang entak untuk guna. Aku nang kono melu joget terus. Oh setan ki. Berarti kowe melu seneng kowe. Bunga kang tanpa upama. Mundur. Sake diajar Dursasana alah dene le gagah mundur ora nganggo trik kowe Gus apa mriki Den apa Dursasana maju Petruk kalah terus aku kon maju aku kesel iku Ngaten mawon sampean rasa tumandang ning kula mangkaki kekuatan supaya kula iso menang Dursasana. Kekuatan piye? Manut. Mangkaki napa ngoten? Ngene bae. Nek aku tak mlebu ning awakmu piye? Terus kowe iso gleleng, iso ampuh, ora lara, ora iso mati, iso ambles bumi, iso apa wae. Kekuatanmu ning nggonmu kabeh. Serius. Tenan. Carane? Aku mlebu ning awakmu. Yo. Ndak serak tekan ngene, metu ngendi butuh cangkem apa? Ora sedeng. Kok kene iki ciut ning ngombo iki. Caidan ora. Kowe ngamet ambegan wae. Kowe ngamet ambegan.
Aku mlebu ning awakmu. Ngono sak aku mlebu ning awakmu, kowe ngopo-ngopo diantem Dursasana ora lara, diapak-apake ora iso krasa. Engko gek maju ning pabaratan methuke Dursasana ya, Gong. Nek wis ngono, kowe dadi wong menangan. Sak tak mlebu ning awakmu. Mbah. Slamodar. Lah ngampet tambegane wis kesuwen. Ya wis gek ngampet tambegan. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinumaya winayo ing asepi. Oh. Gong. Mleko. Lho, sampean nang pundi? Aku ning awakmu. Walah. Edan kok ora mbrenjol. Ya iya. Gus, Apa? ora mangani ati lho. Ora. Engko nanjur mangani rempelo barang. Modar aku. Ora doyan rempelomu ijo mambu kaya ngono. Penyakiten iki. Wis men, Wis maju. amo Suramata ora tempe. Kula nek digawa-gawe ora apa-apa. Wis to, sirahmu ulungno nek diantem ora krasa. Ah, Mati kowe Dursasana. ngopo, Truk? Bagong diangslupi Antasena glelenge Raja Majapahit. Mbok kula diangslupi. Lho, kowe meri wae piye? Meri ben ketok sing temandang niku anake Semar kabeh, putra-putra ora ketok. Ngoten lho karep kula. Yo, ngampet ambegan. Nggih. Ing Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Pinayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Hong. Mpun Den, Wis. kula isa napa mawon? Iso apa wae? Ambles apa bumi iso. Oh nggih, nggih wae. Wis. Ngopo garing? Mbok kula dibantu Den. Dibantu apa? Wong Bagong gleleng, Petruk gleleng kok kula masa ora entuk gleleng. Mang mlebu teng awak kula. Sesak. As, alasan ora. Kersa mboten? Ora kersa nek dikongkon apa-apa aku mah. Yo, ngampet ambegan. Nggih. Aduh. Kepentut ya, Ndara? Ora apa-apa, ning go aja. Nggih. Wis. Non? Wis. Wah, apa sing iso pamer ki mung kowe tok, Truk. Sing iso pamer ki mung kowe tok, wer. Kula ya iso mabur. Iso. Carane Sikile gedruk lemah ping 3. Kok suarane banter banget? iki tekle ya. Sikile iki lincip ngene iki. Dadi nek nggo gejluk seru banget. Wis ya wis. Nggih. Pak. Mutiar ora kowe. Wah, gleleng. Waduh, ngendi-endi ketok iki. Ini ra golek kamar mandi ra ana gendenge. Ngandel ora. Oh, kok ya isih ana ya ana wong adus tanpa gendeng. Wah, tua banget asem. Ompong meneh. Wis ora nafsu babar basa. Ayo, amuk Suramata. Edan. Kepanjingan apa iki? Ayo, Matna Sastra Cendrawasih Jaya Kawijayan. Wah, setan alas. Oh.
ngatasi gedibal diajar ora lara babar blas melo wadake. Edan. Ayo malesa. Piye? Malesa. Kon males aku. Malesa. Tak males pisan aku rasa sah dadak ngantem ora nendang, ora gajul, ora nempiling. Lho, arep males ngopo? Waspadakno Dursasana. Bagong wis kanggonan ngelmu seprapat jagat wis tamat. Wis tau ora Bagong iso mendlep ning jero bumi? Lho. Apa iso? Weh, kowe ora iso ta? Aku iso. Apa iso tenan? Iso. Gila-gilaan. Dimatke. Lho, kita ndase tok. Lho. Piye ndase dindelepke ora? Heh? Ndase dindelepke ora? Apa men kon tingil-tingil ngene iki? Rugi lho iki nek ora dindelepke. Wae dan Delepke sisih wae lancar. Lho, ngapain truk nang kene? apa rumah sama aku rasa ambles bumi apa? Wedan. Kok kowe barang iso ambles bumi? Cah gleleng kok. Oh, kowe iki mesti dibantu karo Ndara Antarja kowe. Lah iya, awite napa kowe tok sing dibantu ora? Tak kira ketiban bluluk ya. Wah, gareng galo ngosek-ngosek ning Dirgantara. Wah, ngoyak Dursasana ya. Nutuke le prigel. Dursasana diajar. Weh! Kok apik ngono kae. Metu kok ning dhuwur. Akene ra iso mabur langsung tiba. Nyakit tenan kok ora. Rumangsak. Ah kowe kulino pamer kok. Wong nek pamer ndara-ndara iki ra seneng karo wong pamer. Ya, Truk. Iso ora usah dipamer-pamerke. Kowe iso mabur. Lihat. Lho. Iki. Hop. Aku ora iso ya, Truk. Ambo. Kowe coba kowe. Nek jarine Ndara Antarja iki nek ambles bumi aja mlumah. Kuwi nandhake nek kaya wong dicemplungke ning luwangan dadi wong mati, mengkurep. Oh, masa? He. Iya. Nanti Truk Ngegipke irung. Irunge toklek kok. modal. Ah, pono kawan ora minggat, tundha maek modal mayune. Ayo, ayo.